Lawangnya kok wis bukaan. Berarti wis bali wonge. Loh, Pak. Lapo sandalmu mbok taleni karet ki? Ah. Demplah-demplah kaya cangkem barongan. Lah kok gak tuku neh? Pas gak duwe dhuwit, Bu. Jane aku mau yo bar nagih duit nang nggone Parmin. Parmin kan jek utang aku 500 to, Bu. Janjine meh dikei dina iki. Lah dikei apa ora? Ora. Lah nek dikei ya wis tak nggo tuku sandal neh ah. Lah ngono kuwi lho, Pak, resikone ngutangi wong ki. Beno kuwi kancamu dhewe. Lah nek sampean butuh ngene iki, wong iso ngerti apa ora? Lah nek menawa wonge ya ora duwe duit ta ya, Bu. Duwe ra duwe, nek wis kadung janji, ya kudu diusahakno to, Pak. Nek iso saling mengerti kan penak. Suatu saat di sing butuh kan iso saling membantu, ora koyok ngene iki. Njaluk duit dhewe kok kaya wong ngemis. Iya, Bu. Lah nek sing nagih nang nggone Parmin kowe no piye? Kok ya aku neh sing mok jokno. Emangnya aku debt collector apa piye? Lah aku terus piye, Bu? Lah aku gak sandalan. Lah genah wis mok taleni karet ngono kok, Pak. Kan iso mok nggo neh. Sik, Bu. Lah kowe bar tuku apa, Bu? Rahasia no. Mbok ngerti sithik karo wong lanang no lho, Bu. Sandalku kan yo lagi rusak, Bu. Kok malah kowe tuku barang kesenenganmu dhewe? Nah aku lagi duwe duit no gak apa-apa, Bu. Aku iso tuku dhewe. Tapi iki kan aku lagi pas gak duwe duit. Kok malah sak senenge dhewe? Jadi iki mikir apa ora? Lho, Bu. Jebule kowe mau tuku sandal toh? Iki nukokno aku, Bu. Lah nukokno sapa neh? Nek ora nukokno sampean. Aku ki wis ngerti, Pak, nek sandalmu rusak awit wingi. Sepurane ya, Bu. Aku salah sangka karo kowe. Ternyata kowe istri sing pengertian dan perhatian karo wong lanang. Sapa neh sing ora nekno nek ora aku? Ndak yo Parmi no, sing penggaweane mok sanjung, mok darekane ayu, putih, mulus. Kok ya tekan Parmi neh? Apa yo Parmin, sing penggaweane mok utangi duit tapi tagihane angel. Ya ya, Bu. Kowe sing tetep nomor 1. Nang iki kok nomor 1, nomor 1. Lah aku sing nagih duit nang gone Parmin sapa, Bu? Tagih dhewe. Padahal Parmin ki angel. Sing iso nagih ki mung kowe, Bu. Nah kowe kan kadang iso galak kaya mak lampir. Dadi Parmin iso wedi. Piye? Mak lampir, mak lampir. Ben nyucep bun-bunanmu kuwi.